Nah, lek kuwi baru apik persi tok e. Sumeten. Terangin. Kita ana apa yang ngono sik. Kene isi. Ya Allah. Rong isi yo iki. Sendran blara o. Sendran blara, gedhe no kek. Kobong. Kamu bel.
Cocok. Iya. Oh. Urup-urup. Kontine kopeng, guys. Wae lali kok. Wah, ada singgeng kok. Oh, sampuran.